Leng-celeng kowe tak omongi ya. Kowe iki rasa mikir reno-reno karo bojomu. Kowe arepe kerja, adoh, kerja. Ora usah terus mikir LDR-an engko bojoku dikeloni wong, dikeloni tanggane, duwe selundupan. Halah taek. Kowe budal kerja sik ngono. Wong wedok iki luwih becik iki wong bojone iki ceklan dhuwit ki ngakeh ngono. Dong ora. Ora ceklan dhuwit sing akeh. Iso ngopeni bojomu ngono lho. Iso benulan ngopeni dhuwit nggih tuku skincare, nggih blonjo shopping. Iki bojomu jelas anteng ra mungkin. Nakal ra mungkin, ora mungkin diselundupan ora mungkin ngono. Sejatine wong wedok lak wis rabi, lak bojone sik iso ngomehi. Bojone royal ngapain ngono ngladeni selundupan iki lho. Joh, joh, joh. Pikiranmu iki ngaloren. Joh, sing penting kowe iki royal karo bojomu, arepe kerja adoh, los. Zaman saiki wong wedok iki sing penting ati keri ngono. Omne wis rabi, joh, joh, joh. Kowe kerja adoh penting transfer terus no, nyoh, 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 nyoh. Lolono dhuwit. Iku bojomu mikir lho arepe duwe selundupan barang. Wah, iki kok aku duwe selundupan terus konangan geger. Wah, iki engko pas morat-marit ora oleh popo aku sing enek mbole sing enek. Wis dong ora dadi ra usah pikiranmu kon ndi-ndi. Wis pikiranmu niat ensun nyambut gawe ngono lho. Niat ensun ngopeni keluarga, golek nafkah ngono. Dong ora. Joh, joh, joh. Bocah mendu.